klangenane Mas Bono, Mas Bani iki tayupan. Oh makate. Ugi terbingkis buat sedaya kemawon Pademan Stresno tayub Indonesia. Lan ugi cokek Indonesia. Monggo. Iki. KBCM Sugeng Rawuh semuanya keluarga besar celah foto sketsaken. Padeng Atiman, Mas Bimo, Mas Tris, cerah foto. Bunda Wiwin lop-lop. Monggo Mas Bani, Mas Bono. Yo, la. Suwun Mas Kepeng. Semeh wanci lingser wangi Mbak Teki si Joko lotan bisa nendro kumlundung ijene ngamben nandang susah banget geni rona longso wis ditinggal ibu kelawan Rama pulo-pulo wis bejane den pene lolo Deang kita maju sayang banget keni rona longso kuciwaku nyawang lelakonira ayo terus iring jaman kapan boyo kinalesno sainggowo paripurna Mas Bani juragane catering Depok Mas Bono Lurahe Pondok Bar Santai Senarengan kadang-kadang Chandra Pesona Pak Joko Cikarang Buwin Pondok Gede Mas Wardo Juragan Motor Pangkalan Jati Jos Mbak Siti Juragan Sami Pak Didiman meh wanci lingser wengi si Joko lotan bisa nendro kumlondong ijene ngamben nandang susah kangkan po rona longso wong tininggal ibu lawan Rama pulo-pulo wis betane saenggo
den pindi lolo banget genira nalongso jiwaku lakon lakonira bablas ojo ngalamun tetep tayub koyo sapan dulu margane keloyo ora sana ora kadang biasa ding lah mitra wae yo akhiring jaman sekop-sekop disekop-sekop kapan boyo kinalesno sekop-sekop genyobron to bisa paripurna kalajengaken aja ngalamun lumantar kadang-kadang candra pesona ayo yo malik belok lemco ayo tan kantun kagem Mas Bono Mas Bani Mas Wardaya juragane motor Pangkalan Jati Beting netraku kadya kencana pinembahan dasarina nggo agemangan pindho cengkir kadhe
Mari mau. Kang tumurun Mari mau. sadelenging kalbu sanubari Mas Didi dilajengke Manyar Sewu. Pupung cek tayu pan terus iki. Ya toh Mas Bono. Heeh, pupung pinangge. Mas gimana Di? Mas? Heeh. Dari pagi nggak Iya. disawer ya. Mas gimana aku yo ora disawer lho Mas, aku santai. Aku ora disawer santai kok. Njaluk ditapuk. Sak tenane lho. lumrahing wong ngalam Lamun Mas Kodro. Ampun lan sangaton iku kenape wong urip Spesial kagem juragane motor Mas Mardaya Pangkalan Jati. Juragane catering Depok Mas Bani Lurah Pondok Bahar. Mas Bono. Manyar Sewu. Mas Bani. Baik. Ayo, cus, kangen hati Mas. Ayo, put di sana. Saya mau tamasya keliling-liling kota sambil melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan becak, kereta tak berkuda. Becak, tolong bawa saya. Pesona. Mohon perhatian Bapak Ibu yang mempunyai mobil Avanza B1110 FYN lampu
ngono Pak ae. De. Pak De. Heeh. Nah. Monggo Pak Prayit. Aja semelang Mas Prayit ditunggu Mas Joko monggo. Gendong kemana-mana. Monggo Mas Prayit. Asik. Mbak Melani maju. Pondok lagu bergoyang. Ayo Mas Joko. Windu suwe lawase kuwe lunga ora pameh aku Mana di mana? Mana kambing saya? aduh wong ayu apa bojanku ati susah nunggu sliramu Tak gendong kemana-mana. Iki wis jam piro? reno wangi tak anti-anti ati susah nunggu kowe bali Gendong kemana-mana. kangen iki ra bisa mari amung sira kang bisa nandani Wes Mbak Tek, anu Mbak Tek yang ketemu Mas Joko ya. Ae Mas. Ae Mas. ojo sumelang wong ayu wis aku iki ra Ireng manis. Belok barang asik. ora suwe aku bali Ireng manis Mas Tulus. oke ireng manis mas ireng manis Pak Lasti pondok abu bergoyang. yen kelingan lelakonku jamane aku tresno kanca putri kabeh ayo lae lan batin sering suran ning omahku perlune Ae Papa. Bapak Ibu yang memiliki Masuk, Mbak mobil Yit. dengan nomor polisi B110 Avanza warna silver lampunya sen nyala terus. B1110 Avanza warna silver lampunya nyala terus.
Oke, mau baik. bungkus apa? Iya, siap Mas Joko. Dino iki sing asik. Tresno motor kali deres bergoyang. Pamin Sukowati. Oh, oh. Mas ora kelingan nate janji ora bakal lali angin sira citra janji ing nyatane gawe lara ati asik Mas Prayin di mana-mana aku iki ngucap janji ora bakal lali aku iki tresno lair batin kang sejati Pak Min, ya Allah aku keuangan loh karo Pak Min Mas, keuangan aku. pokoknya aja lali Dalam. Bapak Ibu ingkang ngelih bakso Sukowati solusinya Pastilah. sak jose pokoknya ayo Dek Nate ngerti cari radar urip sira citra janji ning nyatane ati bakso Sukowati Pak Sarwito asik Mas ora kelingan ate janji ora bakal lali angin sira citra janji ing nyatane Desa Pak Min, bablaske napa? Manut bogel pokoknya Napa? Oh, Oh, ngikutin aja. kangen semu co Siap. wes ben gayeng sisan pupung Pak Amin keparang jemeneng
Solo. Kangen semua Pak Denarno. Niki jenengan lho. Nggih. Nembang piyambak nang ngoten. Kula mboten disawer dhewe kok kancane disawer. Oh, gak usah. Yo. Ayo. Aja. Aja sebelah bagus tresnoku iki Kangen semu Pak Denarno. Kangen semu.
Bablas ke emosi ditulus. Emosi.